bahasane wis apik tenan. Saiki wis apa jenenge diritne wis nganu. Apa jenenge? Saiki wis kaya gemoy. Ora ya. Loh, ngono barang. Lek kemayu. Pokoke kudu nembang ya iki nggo pembukaan gara-gara kudu Mbak Anting iki. Malah meneh. Ya thank you. Mbak nyekel mic, Mbak. Mic dicekel. Dicekel pokok nyekelke. Iya. Saya disuruh nembang ya. Iya, suruh nembang ini. Malam ini disuruh nembang. Sama siapa? Sendirian. Ya sama itu toh. Sama siapa itu? Bintang tamunya 2. Mbak Elisa sama Mbak Ika itu. Oh gitu. Nggak mau sendirian? Gak mau saya. Oh ya udah kalau nggak mau nggak apa-apa sayang. Tak. Nyebelin agak aku. Nyebelin agak aku. Aku gelem kok. Ya thank you. Niki nembang nopo? Ah derek ajeng nembang nopo? Tapi kula tak lenggah mawon nggih. Nggih. Oh. Kan goro-goro biasanya kan. Wah saya mene kok. Saya mene. Maksudnya jarene Pak Dalang liyane toh. Wah. Maksudnya Syah. orang kan temu jarene. Oh ya wis. Yuk ngatek yuk. Yuk ngatek yuk. Kalih. Tapi dikancani. Nggih. Ayo. Iki ngadeg tenan. Ngolah nggih. Heeh. Rasa. Sik. Ayo Mbak. Mau. Sing wedok ae. Ya wis kowe ngadeg kok sik engko aku roh nembang apa. Oh iya. Dawuh Pak, Mas. Napa? Dawuh Mbak Elisa kok nembang. Oh nggih, monggo Mbak Elisa niku Mbak Anting dikancani niku mesake. Oh nggih, monggo Mbak Elisa. Kok saya lah aku ki wis ora berpikiran akan ngadeg ya. Seto Mbak Ika. Aku ya ora berpikiran akan ngadeg dhewe kok biasane. Ya wis kuwi ya. Piye ngarepmu piye, Teng? Niki wau kan kula didhawuhi dikan apa jenenge basa kramane ngadeg jumenang kalih Mas Dalang Gading. Nah, Terus ya ora cekelan cagak. oh iya maksudnya Biasa, berdiri yang bagus. oh iya. Maaf ya Pak. Ngono arep dadi manteng. Ya, insya Allah doakan ya teman-teman semuanya. Ya mulane Wis rasa mantep, dirahasiakan. Saya segera Polo kromo, polo kromo. polo-polonan. Hah? Kosek. Ndak rewel. Jaluk pengestu karo apa Nggih. penggemar. Nggih. Loh, isin aku. Lha iki tenan ora kowe ki arep Iya. mantenan beneran enggak? Nggih, kula nyuwun pangestu dumateng para bapak-bapak warga laras ingkang sampun sepuh. Oh ya do ora gelem ngaku sepuh kok. Ingkang sampun sepuh. Ingkang sampun berpengalaman
terkait hal ini saya mohon bimbingan. Maksudnya Ayo do seneng banget nek dijaluke bimbingan. Dong ngajak kabeh lo, terutama Pak Parjo. Lho kowe sing ngrebawe sing arep ngadeg. maksudnya bimbingan untuk ya njaluk pengalaman karo kene. bimbingan dalam apa ya namanya menjalani Apa? pernikahan. Menjalani rumah tangga. Oh, memulai bahtera rumah tangga. Iya seperti itu kayak misalkan apa Mbak jenenge nek menghadapi istri yang suka ngamuk gitu. Takon Mas ya, cari Mas kesukaan pateni. Seperti itu. Bisa minta resep loh sama Pak Ismi. Oh iya Pak, ini saya kan first time nikah. Pertama kali. Ya tanya ya, Iya. biar awet gitu ya. Resep ini yang mau menikah Pak, mungkin punya resep gimana biar pernikahan itu awet gitu sebagai ini. Mungkin sedikit pengalaman Pak. Biar dia nggak takut nikah Pak. Iya Pak. Apa Pak? Apa itu? Sabar ya Bapak. Ya setia aja. Oh saya setia Pak. Cukup satu lelaki. Waduh. Dari ibu. Satu Ada lelaki. resep Bu. Apa Bu? Ya setia memang harus. Setia. Satu kata hanya setia yang harus dan patut dicontoh para anggota Warga Laras. Yang laki-laki. Oh, itu kui sak kata tapi aja disepelekke. Iya. Abot. Yeah. Setia itu berat. Setia itu memang berat. Tapi Walaupun hanya berapa huruf S SETIA. Oh, abot kuwi. S apa? Kaya kok kan gareng S apa teng S? Sempurna di mata pasangan walaupun banyak kekurangan. Ah, tapi benar yang sekali. melengkapi adalah pasangannya. S. Iya benar. Apa Eh. teh? Apa mikir? Endah. Elok. Dipeni. Loh ora endah ben adewe ki dadi pasangan tuh harus mengindahkan diri kita masing-masing. Ya. Oh, ya. Masuk. T. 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 Teguh pendirian. Teguh pendirian. Walaupun banyak orang ganteng, orang cantik, yang paling cantik adalah pasangan, Pasangan kita yang sendiri. paling bagus pasangan kita Pasangan sendiri. kita sendiri. Nah, I apa teh? I. Kira. Inilah Iman. aku contohnya. Wah, apa kok hehehe. Lah, iya I sing apa? bener I apa? Impian. Impian untuk membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Wah, Itu harus berdasarkan dua pasangan yang selalu yakin. Waduh. Apa? A. A. Aduh. Aduh. Amin. Apa ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau bisa terlaksana menjadi satu pasangan selamanya. Amin. Tepuk tangan dong, ini ki mikir angel ya. Iki mau waton spontan ya kayaknya. Iya. Nggih. Oke, lagunya apa iki? Lagunya kesukaan saya, Pak Geter Apa? pasti tahu ya, Pak Geter. Apa? Apa? Lagunya kesukaan saya. Apa itu? Begitupun juga kesukaan almarhum Pak D. Oh, apa itu? Pelok barangnya Kang Mas Geter. Wah. Kang Mas. Ajak di Kang Kang Mas. Mas. Langsung senut. Senut. Ya, sebelah. Niki mboten usah bawa nggih. Lho bawa aja. Bawa ya. Lah aku wis kon mengartikan setia, saya kon bawa. Lah ya Bawa. kuwi pentingnya ning kono. Itu kan cara Indonesia tadi. Bawa itu kan cara Jawa. Oke, akan saya laksanakan. Ya. Baru kan Mbak. Wah, kowe. Berarti Kang Kang Mas terus Mas. semangat. Oh, Kang Mas. Waduh. Sakit grohone pun mari nggih. Apa? Groho. Apa groho iki apa? Bro, ya. Dipikir dulu baru ngomong. Oh iya apa? Jangan waton nunculan gitu.
Wojo. Oh wajo, nek groho. Lah gak tahu itu Grono. Oh iya. Iso groho. Nugroho. Nggih. Daham tuh ya ora dimik. Ya. Ini menandakan persiapan bagi penyanyi. Oh itu kayak kalau itu ya, kalau tekek itu otok-otok dulu. Iya, otok-otok dulu. Gegerane wong akrame tetep benda Mbak Elisa? Ya bentar aku sama bacain. Ini ada kiriman wonten layang secara elektronik via chat dari Pak Gino Bolodewo. Selamat malam Pak Gino Bolodewo, ini setia dengan warga Laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo tombok kangen nggih Mbak. Saya nyuwun langgam tak enteni. Anggitanipun Ki Nartosabdo dibawani sinom pelok barang. Kiraku kuetan cidro, saking apale. Oke. Terus sing nyekar Mbak Agnes sami Mbak Elisa tali AC 1 juta, matur suwun. Alhamdulillahirabbil Matur alamin. suwun, nggih. Sukses untuk anak lanang Ki Gading Pawukir, semangat kadang warga Laras tansah guyub rukun kompak sak lami-laminyo. Amin. Amin. Nggih. Nanti karena saya udah sama Anting Pak, nanti Agnes bisa sama Mbak Ika atau Mbak Ayu. Nggih. Ayo. Ayo Teng, 3-3 ini jadi pas gitu loh. Iya, thank you. Ayo Pak Geter. Sakit. Kula kelangan laras. Ayo madang Teng. Among hati pawi. Oh, gue. Anggap Aduh di eko barang ya. Biasane jos. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung tan kena tinumbas har Oh salah ya. apa ora ono sing salah. Improvisation. Saya ngene iki. Bakal jamu. Ini gimana sih? Ini loh bagian sini tuh depan lah. Salah ya. Ngene, Wis ayo. suwe ra wayangan ya ngene iki.
Mongko to ya Allah. Kamu mulai ya. Iya. Susah sapa sing ngancani
Iki ngapa? Selendang kuwi lho, Bek. Siap? Yo. Ya ya. Apa to, Mas? Sampun matur nuwun. Matur sembah nuwun. Kagem Mas Petro. Sedaya mawon. Alah. Nggih matur sembah nuwun nggih, Mbak Anting. Nggih. Niku wonten napa mulih niki Mbak Elisa apa? Oh, tak anteni. Ane di. Oh, Mbak Agnes, tak anteni ingkang nyekar Mbak Agnes. Mbak Agnes kali Mbak Ika nggih. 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 Jumeneng mboten jumeneng lah yo. Jumeneng komplit sak bawane kira aku kuetan cidra. Nggih, pamrutan saking Pak Gino Baladewa. Nggih. Ayo Mbak Agnes. Monggo jumeneng. Malah kon goyang senggol. Isih terngiang-ngiang karo dek cilik kowe meh. Iya, soalnya aku tetep Oh saiki kaya anteng ya niki. Wes. Sapa sik? Sik tua sik. Sik tua Mbak Wondo. Bener. Iki gara-gara guyu anteng ada dikerok lho aku. Heeh, ta. Nyuwun ngapunten menawi mboten nganu, apa iki jenenge rada kleker-kleker. Kiraku kowe tan citra. Kleker-kleker tau. Ngapa to duwen terbayang-bayang karo anteng wae piye? Kuwi lho bojomu kuwi lho wis ngakon mulih. Ayo Nes, siji-siji wae Nes. Ora apa-apa. Kaget aku yoan.
Aku dhewe kaget kok. Kayak dinina bobok ya. Heeh. Arep po? Wani po? Mane wae. Lah. Bar pentas piye? Go latihan ya Ding ya. Go pengalaman. Jan ajar-ajarane Pak Demu kuwi lho. Ajarane sing ngedram kuwi lho, elek tenan bosok wajan. Sing ngedram kuwi yo nekat. Kancae. Untung aku ora. Besok ajar bayari Ding. Ojo le. Jan. Kan ndi iki mau? Ngampuh. Tekan pal bapang. Pal badang. Wes urung? Wes. Urung ding. Wes suwe tak enteni rasaku rasaku Alah. ngapa ta ngono dialah iki do ketoke malam ini pada ingin iya soalnya kangen kok ya heeh hati enggo coba ya bicara krungu samaya eling yen tak napa to Pak? Semangan kok ya. Loro untuke semangat lho Pak Lho, Geter kepriye, iki. Ce? Jan. Disambal. Sambal untuk kok tubles. Sapa kuwi mau? Sing akan sapa kuwi mau? Waduh. Tambah luntu tubles. Ya Allah, kualat. Karepmu lho nek do kualat. Wong kok. Arep guyu apa arep Yo gak yo. nabo? Ngenteni wimbuh
nangkani saking Pak Nggih. Gino Baladewa. Nggih, Sampun Mas Gade. Tuh sembah nuwun. Aduh. Kesel lah aku guyu kowe. Wis ndak kualat aku mboten nggih, Mbah. Aku main neruske sing ngrebab kok. Aku nomone untune bar ditambal tubles. Loh. Wes kayak bubar. Wes. Nah, wis ngene iki. Ya iki arep ngopo iki? Madang. Bakso. Bakso apa soto? Bakso apa soto? Sate? Do golek dhewe-dhewe engko. Kowe kang iki arep terus apa ora? Wah ya manut aku kowe. Lah isih ana apa jenengane? Request apa ora? Iya nek request wis habis entek. Lah ya wis nek wis entek ya wis ayo gae. Ngomah ketekan sapa jenenge? Sapa kae? Oh, sinuwun Prabu Kresna. Oh, ayo. Wis ditemoni bapak apa urung? Wis. Gak meng disuguhi wedang uwuh engko. Ora apa-apa, ratu kaya ngono kae ya perlu nek kon ngombe wedang uwuh. Kowe iki jamu. Ya wis ayo gek rono. Oh, nganggo playon wae guys, gek diplayoni. Ayo. Gek melu apa jenengane? Ayo kuwi mau pokoke.
alon toto lenggahiro risang marto tameng dasih wisuda andana raras blagagag ugag satulita sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh teng sudung kula. Iya Kakang. Sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung. Kabar sing tak tampa kadangku Pandhawa kalenggan iki padha munggah ning Kahyangan Suralaya. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Inggih, leres niku.